Beri tepuk tangan yang meriah untuk Nyureka.
kumpulkan Jon-jone iki mau salah sapa kok nganti sliramu makatake tresno ora nyatiku kok ora ngira yen saiki uripku yen kelingan marang sliramu Oh iya, sabar. Aman, sing penting aman wis. Aman, alhamdulillah ya Allah. Tenun yang Kang ya. Ya, matur nuwun deh mawon. Ya mawon matur nuwun. Wangi. Kritis mau kan tapi kritis aman ya. 50 arep. Saiki full semangat. Mas Fajar, selamat malam. Oke nanti Buri, terima kasih. Mbak An masih semangat, Bu. Semangat, terima kasih. Kok wes wayah esuk ajaku neturo
Ayo Mas Adit. Medun. Oh hijab medun iki ya. Ya, Ora maksudnya rono. oh medun oh ya. Heeh. Ya ya. Dit, Tunjukkan pesonamu Mas. Piye Kang? yo medun sing ngono. Iki kalau Iya. Ketutupan. kita spesial buat teman-teman dari Mbak An, Ngacinan Semarang punya matur sembah nuwun sampun didukani utawi dipun percaya jenenge Boyo Rikas iso nglipur marga masyarakat dusun Mbak An, Mas. Betul, nggih. Jan. Heeh. Iki jenengan ya. Suatu Kanugrahan, Mas. kebanggaan. Suatu kebanggaan tenan. Kebanggaan tersendiri kanggo Boyo Rikas iki. Muga-muga sesuk nanggap meneh ya. Amin. Tenan kuwi. Ya. Nggih. Muga-muga minggu ngarep nanggap meneh ya. Nek lapangan dadi senenggap meneh jare. Rekan-rekan pun ngantuk nampa dereng. Wis ngantuk napa dereng Pak Bu, Mbak? Bu. Dereng. Sing kene. Wis ngantuk apa durung? Urung. Sing kulon ya tak tekoni ya. Iya, tekana kono. Sing kulon wis ngantuk durung. Urung. Kene semangat. Ngeri ta? Iki kene ngendi etan? Etan. Aku kono iki kulon bener ta. Oh ya, ya ora mudeng kan. Sebelah kiri pun ngamuk. Pun ngantuk napa dereng? Oh, kene ya semangat. Sebelah kanan pun ngantuk dereng. Oh, kompak buat Kompak. Yuk. Pun ngantuk, Bu. Wah, lah iki. Heeh. Yo, Yuk. nyanyi Muhammad bareng. sallallahu Muhammad. Lo selalai. Tembang tresno neng lambemu neng nyatane hamong semu Nanging tresno marang aku ning nyatane nyusahke atimu teko tenan kowe ngloroni aku teko tenan kowe ngapusi aku wis cukup sakmene cita lan laguku aku pamit kalilakno lungaku. aku kelingan jaman rodeke nyang rawa pening Mas Piye? Piye? berajak Berajak. Wah, aku yo kalian sak pole. Yuk, dilanjut. lanjut Mas Adit Oke. yo Padang surya nanging persiapan Oke, terima kasih. Tarian yang kedua sudah diaturkan untuk panjenengan.